suasana paradika kebak ing kabagian hambung hang laras ungli gongso kang tinabuh dening para kadang pametri budaya abiasa barang suwat abiaton sang yomrat kakau swaputri sinangsa paripurna pahargyan prasaja karan sapa aja pinanganten wis kapanggihaken sinangsa namung prasaja Prisampun kemarang siaga ing karya kemarang derek nguri-uri budaya Jawi kemarang mangayu bagyo wonten wajah pahargyan kang ginelar dening panjenenganipun Bawa Slamet Riyadi mugi prasta kani kang sinedya Purwa madya dumugi ing wasana tansah nirbaya nirwikara tan manggih pampeng satunggal punapa ngiras pantes piyak jebring suasana kurmatan sang ya prajenenggah kang satata kemarang pratela ngaturaken pandonga kawijakan kagem satpaja pinanganten mugi tansah manggih bagya mulya sakaminya sawanipun para kanca anganti para kadang pangidung wis kemareng satata siyaga kanthi wontenipun kekidungan saking para kanca minangka gadi wanuhipun kajumenengaken setunggal mbaka sawiji saking para kanca abiasa campur sari kepareng siyaga ing karya kapurwakan jumenengipun kadang pangidung mijai saking laladan ing Pakis Magelang Jawa Tengah Indonesia Kenduk Ayu Riris Sumagage oh kawijengan sawanipun Nduk. Ndherekaken para kanca biasa. Iya sampun kondang kaloka saindenging Nuswantara. Yang dipun patikani dening-deningipun Bapak Suwata Mendoro Asmara. Matur sembah nuwun. Sinunggul kadang pangidung salajengipun sumangga kajumenengaken kadang pangidung pinjing ladaran ing Sawangan sining wetan. Kenduk Ayu Irma Okta Ria Selamat ya kamu Nduk. Alhamdulillah. Ing dina iki siramu nderekaken para kanca biasa campur sari. Kan iki sang yo pratireng Kakang Saputri para kadang pangidung keparang jumeneng pratira keparang amur makani dipun aturaken sung sugata maklipur kanthi kekidunganipun sineng kuyung dening Tani Bangkit matur sembah senuwun. Salebet kesanti pamiya ing warana kinarya Hamamayu ayune sesapa.